amit-amit pasang peliman tabik. Ilo dino sina benong ilo duni. Dene bina tolak sarik dumeng tawang tuang mugile nepeto saking siku dendaning Gusti Kang Maha Kawasa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng ingkang hamangku gati nggih panjenipun Bapak Sutawarti lan Ibu Hani ingkang kawula hormati. Kunjuk propini sepuh hadi sepuh Ki Pujangga Jati ingkang kawula bekteni. Kunjuk dumateng pangemban pangembating praja khususipun ing tlatah wewengkon Bogor ingkang kawula hormati. Datan kantun kunjuk dumateng sahyaning para rawuh kakung Sumanwa Putri sumrambah Bapak Ibu Dewan Panitia ugi ingkang kawula hormati, ugi kunjuk dumateng adik-adik kula ingkang kawula tresnani. Sadereng sak sampun menun monggo kita tansah sesarengan hangut capakan ras puja puji dalah syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang napa ing rekalenggahan ari punika kita sadaya tansah diparingi pinten-pinten rahmat hidayah ugi inayahipun sehingga kita sadaya tansah saged kempal manunggal wonten ing mriki balesmanipun nggih panjenengan Bapak Sutawar saperlu paring berkah donga pangestu lejeng dumateng Serat Mojo temanten kekalih mugi panjenipun Deno Ayu Roro Dian Lakmi Tasari ingkang sampun dipun ajatuk rami kalian anak Mas Bagus Agi Setiawan putra panjalu saking Bapak Eko Sasih dan Ibu Dedeh Kurniasih almarhumah kanthi pangajap mugiya anggenyo hanggebyur ing sak mangke wonten ing alami bebrayan sagetop manggiyo bagyo mulyo anggenyo polo kromo temdunipun kaping kalipun sholat dan salam mugiyo tafsih dipunlimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Besar Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun ngrintis matipun saking jaman jahiliyah ngantos jaman islamiyah nggih menika jaman ingkang kulon panjang alami sak punika ing mriki sampun kepareng humaraswan para kadang widowati badhe kawut jemenaken all artis nyanyi bareng urut saking brang sisih tengen menika dari Bandung kita tampi swanipun Dek Meca dipersilahkan berdiri go siang Mbak Meca kaping kalih menika berasal dari Ciledug wewengkon Tangerang kita tampi Mbak Menu dipersilakan untuk berdiri monggo. Beling-beling bambu kantong ajaib Doraemon aku sayang sekali Doraemon terima kasih aku suka jangkep ingkang angka tiga kita hadirkan dari kota Depok nomor 3 panjenipun Miss Surti Cinta di
persilakan untuk berdiri, monggo merapatkan barisan bersama plat F Yongma. Selanjutnya nomor 4 ataupun nomor Fafat Miss Dita plat F Campursari di persekat. Ayo. Oh, spotnya yang lain karena spesial loh, oh, Mas. Oh iya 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 iya. Oh, man, iki Doro maksudnya Doro wedoke si Febri. Iya iya iya. Kendang mabur. Eh. Akhiripun atur pambuka saking kawat cekap semanten karya sesantinya wiji ing rasa manunggal ing suka bersama Campursari plat F karya sesanti nyawiji ing rasa manunggal ing suka temdenipun ngantos paripurna. Paswatipun situng dua telok Campursari plat F pancen elok. Wassono, wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga. Ya. Zuh. Oh,
jupuke